Lelakon iki dumadi ing akhir taun swidakan. Wektu semono Mintardi petinggi desa Kepoh kaya diuji kesabarane. Sesebutan petinggi kuwi munggo ing jaman saiki diarani kepala desa. Mintardi wis bola-bali nampa palapuran utawa kelahe warga gayut karo pokal gawene Mudin Solekan. Saka perkara kang cilik hingga perkara sing gedhe kang ing sakmestine ora patut ditindakake dening sawijining mudin. Mudin mirit saka tembung Imanuddin, pangarsa agama ing desa. Ana dene perkara kang dilapurake warga kayata nilep dhuwit plekek utawa pajek nyembelih kewan, ngundakne dhuwit biaya nikahan ing KUA, apa maneh yen ngundang naib ning omah, lan dhuwit tarikan wisit utawa uang jasa ngujubake hajat. Yen ana sedekah bumi pendak taun ngono kae ora tau mlebu kas desa, nanging mlebu kantonge dhewe. Tumindake Mudin Lekan kuwi ora kena diumbar lho Min, ujare kami tuwa Hirjan rikala ketemu mangsa karon karo petinggi Mintardi ing balai desa. Kejaba masalah-masalah sing wis dadi rahasia umum iku, isih ana perkara kang abot sarusikune donya lan akhirate lho. Bab napa menika Pakde? Takone Mintardi. Diundang Pakde jalaran pernah kangmas karo ibune. Lho piye to? Siji iki urusan wates tanah Jek. Saure kami tuwa Hirjan kawistara mendem. Kanggo kuwi kami tuwa Hirjan terus cerita ngenani sawah bakone Mudin Lekan kang gandeng tunggal galeng karo sawah bengkok Mudinan. Gandeng Mudin Lekan melik ngelar sawah bakone dimen dadi amba, mula saben wanci nata galeng pendak rendeng sithik mboko sithik galengane didesekake mlebu nyang bengkok Mudinan. Lan nganti seprene sawah bakone Mudin Lekan wis mangan sawah bengkok Mudinan watara 2 meteran sadawane sawah. Mula awakmu ora usah sungkan-sungkan Mudin Lekan pocot ae, ucape kami tuwa Hirjan. Ing bab iki awakmu ora bisa diarani tumindak ngluwi wewenang utawa nyalahgunakake wewenang, apa maneh sak wenang-wenang iku mono pancen wewenangmu ngayomi rakyat lan berantas tumindak dudu. Ning Mudin menika rak jabatan seumur hidup Pakde, ceplose petinggi Mintardi sawuse sawetara wektu legeg. Bener, ning jabatan kuwi uga bisa dilereni awit saka panjaluke wonge dhewe utawa wonge kembet laku kadurjanan kayata ngapusi korupsi Rajapati lan liyane. Semantane kami tuwa Hirjan, mula awakmu ndangake sowan Pak Camat lan Punggawa Kabupaten nyuwun pituduh kanggo ngrampungi perkara kuwi. Gancaring carita ing dina candhake petinggi Mintardi sacepete sowan camat lan Punggawa Kabupaten. Saiki menawa Dinas Pemberdayaan Masyarakat dan Desa kanyata ora gantalan sasi ana layang mudhun saka kabupaten nglereni Mudin Solekan lan saka panjurunge kami tuwa Hirjan kang entuk pasarujukane carik lan kebayan. Mintardi banjur milih Syukur minangka calon Mudin kanggo ngenteni ayahane Solekan. Mengko bakal diresmekake samangsa-mangsa wis cukup syarat-syarate. Bisa digambarake mendah kaya ngopo ngontok-ontoke Solekan rumangsa digawe lara ati lan diwirang-wirangake.
Saya mbasan petinggi Mintardi miji syukur minangka calon mudin. Syukur mono pancen siji-sijine warga desa Kepo sing tau mondhok ning Ponpes Sarang. Mula saka kuwi dheweke ngigit-igit kudu bisa genti gawe wirange petinggi Mintardi lan calon mudin syukur. Kocap durung nganti sesasi syukur dadi calon mudin dilalah ing desa kono ana kesripahan. Baiti tinggal donya merga penyakit asma kronis. Kesempatan iku banjur dimupangatake Solekan kanggo bales wirang marang Mintardi lan syukur. Meneng-meneng dheweke terus matah wong didandani memedi Congculi. Wong kuwi yaiku keponakane Solekan dhewe jenenge Japar. Kanthi janji yen syukur gagal dadi mudin, Japar bakal ditukokne sepeda cengki ponik. Jaman semono sepeda cengki ponik dadi pilihan favorite wong Karang Pratisan. Mungguing carane Japar diakon macak pocong lan yen wayah lingsir wengi kudu ngetok ning cedhak omahe Baiti pencolotan karo muni culi, cong culi din. Wis rong bengi memedi cong culi daden-daden kuwi ngetok ning cedhak omahe Baiti. Desa Kepo sanalika geger merga sumebare warta ana memedi cong culi. Bareng wis ngono Solekan terus nyebar swara sing wos-wose ngolo-olo calon mudin syukur. Ora wangun dadi mudin, ora jegos nyambut gawe, katitik ora nguculi tali mayit ing pocongan jisime Baiti. Mulakno banjur dadi memedi Congculi. Pocongane njaluk diuculi tali-taline. Krungu swara kang mangkono kuwi lumrah yen syukur dadi merkite atine. Wis kono gek isih dilabrak wargane Baiti, diunek-unekake entek amek kurang golek. Keporo ing sedekah pitung dinane Baiti malah ngundang mudin saka tangga desa kanggo ngucupake hajate. Calon mudin syukur wis ngraita memedi Congculi kasebut mesti gaweane wong sing pengen dadi mudin lan nganggep dheweke minangka saingan, utawa gaweane dongkol mudin lekan kang rumangsa digawe serik atine. Kuwi genah sawijining pitenah merga ora ana critane dheweke nganti kelalen nguculi tali mayit rikala ngubur Baiti winginane kae. Pepuntone syukur lan adike malih golong gilik tekate kudu bisa nyekel memedi Congculi kasebut. Kaya bengi-bengi kang wis kelakon, bengi kuwi Japar wis siap rumagang gawe karo nggembol pocongan sing wis direka kari mlusuki. Dheweke dedemitan tumuju kuburan desa kang mapan sak pinggiring dalan. Kiwa tengene lemah tegalan sing kebak wit-witan karang kitri. Aja kok bengi selagine wayah awan wae katon singup wingit krasa ana aura mistis. Jalaran ing pojok jero ana wit karet kebo sing gedhe ngrempayak sulur-sulure pating klawer kang dipercaya dening masyarakat kono ditunggu siluman jaran putih tunggangane danyange. Wengi kuwi sepi nyenyet, swara walang kecek kang langut nganyut-anyut manani swasana sangsaya tintrim. Japar orang gagas lamun bengi iku malam Jumat Kliwon lagi mlebu kuburan wae. Dheweke wis disamberi manuk pence karo cowat-cowet kaya
mepalangi lakune. Japar pengkoro kidhoke prandene merga iming-iming sepeda jengki ponik. Dheweke terus seret-seret mblusuki pocongan. Dumadaan Japar diweruhi wedon. Pocongan sing raine ketok cetha welo-welo, pucet-cet, irunge disumpel kapas, mripate katon cowong jero, lambe ireng, guyune nyekike, suarane diandul-andul. Padha sakala Japar sumyuh awake kaya copot-copota jantunge. Tanpa dinuga wedon kasebut ujug-ujug wis ngliling raine Japar nganti meh gaprukan. Lebar kuwi wedone nuli pencolot-pencolot lunga embuh menyang endi parane. Japar saya ngedap atine, mula kanthi sisa-sisa tenagane dheweke gagiyan rambatan metu saka kuburan. Nanging durung nganti adoh lakune, dheweke weruh jaran putih negar-negar nyedak karo bengingeh terus nyelentak bathuke saknalika Japar ambruk semaput. Kocapa calon Modin Syukur lan adike sing niate mula goleki memedi congculi nrenjuwi pocong sing kumlimpruk neng tengah dalan. Basan dicedhaki lan disului mawa senter. Kanyata pocong kasebut jebul Japar. Syukur banjur bengok-bengok undang-undang wong kampung. Sanalika bengi kuwi desa Kepoh malih umyek ana pocong semaput. Pocong sing lugune Japar, pocong kang pirang-pirang bengi dadi memedi congculi. Wekasane bareng Japar wis sadar, dheweke ngaku blaka suta lamun kongkonane dongkol Modin Lekan. Dene tujuan oleh macak memedi congculi kuwi amrih Syukur gagal ora bisa dadi Modin. Suprandene iya merga kedadian kuwi Syukur malah sacepete diresmekake minangka Modin.